Rikala panjenenganipun sampun gerah badhe wafat, malaikat Izrail sampun rawuh, malaikat Jibril nggih sampun rawuh. Kanjeng Nabi matur dhateng malaikat Jibril, "Mali indallahi minal karom." Jibril, niki Izrail sajak sampun pikantuk perintah saking ngarsanipun Allah. Boten dangu malih kula badhe kapundhut sowan dhateng ngarsanipun Allah. Mangke menawi kula sampun sowan dhateng ngarsanipun Allah badhe dipun paringi napa? Badhe dipun papak menapa? Akhiripun malaikat Jibril ngabari, "Gusti Rasul, jenengan boten usah khawatir. Allah ngeten pun dawuh ngeten. Inni haramtul jannata ala sa'iril anbiya hatta tadkhulaha anta." Sun harame swarga iki dileboni para nabi sadurunge panjenengan mlebu dhateng swarganipun Gusti Allah. Dadi nabi ne awake dhewe iki nabi sing terakhir, tapi besok mlebune swarga calone dhisik dhewe. Lho, dijawab kaya ngoten iki lho Kanjeng Nabi mboten ngetingalaken wajahe bunga. Akhiripun malaikat Jibril nggih matur malih, "Kok mboten bungah Kanjeng Nabi dikae kabar swarga? Sing tak pikirne duduk kuwi Jibril. Nek aku nung kekasih Allah, nabine Allah, utusane Gusti Allah. Ya wis karuan. Lah lajeng sinten? Umati, umatku wong Madiun kuwi lho. Kae besok nek wis tak tinggal nasibe gak piye?" Oh, menawi niku Gusti Rasul, mboten usah khawatir. Allah nggih sampun dawuh. "Wa inni haramtul jannata ala sa'iril umam hatta tadkhulaha ummatuka." Sun haramne swarga iki dileboni para umat sadurunge umat panjenengan mlebu dhateng swarga ni Gusti Allah. Dadi awake dhewe niki umat sing terakhir, umat nabi sing terakhir, tapi calone ya dilebokne dhisik dhewe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lho kaya ngoten iki. Nek mikir Kanjeng Nabi ngantos umatipun. Nggih. Dhateng para umate niku kaya ngoten. Jadi mulai lahir, mulai urip ngantos wafat ingkang dipun pikir umat.